Napa? Wa intahtim lan lamun napa? Nyapeh sapa sirahu ing nafsu yang fatimi mongko dadi kesapeh apa nafsu. Hawa nafsu laksana bayi jika kau biarkan maka ia akan tetap menyusu sampai dewasa, namun bila engkau sapeh dia akan berhenti dari kebiasaan menyusu. Nafsu nekulo sampean niki kaya bocah cilik. Sampean gadah lare sing umur wis 2 tahun niku mestine nek nyusone kudu leren, kudu diganti panganan, diganti bubur, diganti susu tokonan sak piturute ngoten. Aja disusoni terus. Nyusoni niku pinten taun? 2 taun. Haulaini liman arada ayyutim marradoa. Ngoten. Pinten taun sampean nek nyusoni? Kudu mbok beno ae mbok susoni sak ana aneh. Wis sekolah SD bareng nggih 2 tahun niku, 2 tahun niku, 2 tahun sawal selo besar lho, ora 2 tahun Januari Februari. Ngoten. Kacek pira? Kacek 11 dino, nek 2 tahun berarti 22 dino. Dadi kaceke 22 dino niku wis 2 tahun, ciri Januari Februari urung 2 tahun, ngeten niku. 2 tahun kurang 22 dino. 2 tahun kurang 22 dino niku wis 2 tahun utuh menurut 2 taune sawal selobe besar. Dong. Kaceke pinten? Nyaben setahun 11 di dino, ngeten. Lah niku disapeh. Bocah niku disapeh, nangis ndah ya. Carane nyapeh disepundi? Nek sedina menge disusoni ping 3, dina ingine disusoni ping pindho. Dina berikutnya disusoni ping pisan. Terus mungkin oleh 4 dina atau 5 dina disusoni 2 dina pisan. Ngeten suwe-suwe dikesapeh, ngeten. Mboten usah disuwono Pak Yai nggih mboten napa-napa nggih disapeh ngeten mawon. Tapi nek disuwono Pak Yai ya luwung si Pak Yai ini oleh ngenaan ngenaan. Aku iki ngandane aku ora patek dikokon ngapeh gerane anu bocah cilik disapehno digo ngene. Mbah dukun ta Pak Yai niku ya tak kandhari biduki wae. Asline ora sambung gowo ngene ya. Ana popo. Wasiyo lah Mas yo mbok gawene Pak Yai ini mbok susoni terus yo ora kesapae kok. Kesapae niku carane sepundi? Sedina disusoni ping pindho oleh melaku oleh 3 dina terus diundakno sedina disusoni ping bisa nangis ndak ngoten lho maksudnya. Oleh 3 dina diangkat neh sedina 2 dina disusoni pi pisan terus ngoten pleng niku nangis mboten nangis nggih niku jenenge nyapeh nyapeh mbok ngene Pak Yai yo ya seneng-seneng iwe aku kadang jahil ngene iwe aku ngono. Oh, ibu sapa ibu kena ni Pak Yai. Disapa kok. Deh, kalau sampean niki nek senengane mangane nak senengane nek gak nang warung gak gelem nek ngene. Nek mangan niku mbok nang omah utuk sego sambel jangan asem saen. Gak kudu sego bebek eneng bakso yo eneng ngono iku kudu disapeh aja mbok suwukno Pak Yai. Pak Yai kula niki nggadah penyakit sampean suwuk wae. Lah penyakit menapa nduk? Brah-brah. Kula niku nek mboten bakso mboten kolu, nek mboten sego bebek mboten kolu goblok. Ora usah mbok suwukno disapeh dhewe. Kok disebut ya tapi yo Pak Ape ngene. Ini dia tak suwe nduk. Ya masih mbok suwono nek kabeh.
Ya di piye carane nyapeh? Ya arang-arang, mungkin nek eneng bakso ting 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 umpamane mengke iku bendina ya saiki seminggu pisan. Terus guring-guring-guri rong minggu pisan. Terus tak terus e gak wis gak. Garing ya wis bakul bakso. Eh, sego bebek yang ngono, ngoten. Ngelancar yang ngono, neng tong-tong biang nonggone anu, melok bis bayar piro, nonggone Bali kono neng anu tong-tong biang, gopan kono tong-tong biang kono bayar piro, disape, aja mbok suwokno. Wah yai kulo niku sampean suwuk gak ada penyakit seneng lencer, duit-duit pinter mawon telas seneng kan neng lencer, butus-butus sakitin mari seneng kan kiai ini kok engkau nyuwuk rasa gih pokoknya gih nak gergak mbok sapeh dewe yang ngono ae sampai rento sampai naik rento lagi ini kis gak so nanti-nanti lah rakyat mengenai aku ya soboku ya alah Bali ya rento mak deh sana dur bayang ngersulah soalnya gak bisa nanti-nanti mereka mengira dan disapa saiki cek nom dah aja kate wis roh ya wis to kok ngono melok terus ya ya entek bondo akeh ngoten modele niku ngoten ya mungkin nek ngoten niku wis disapa biaya hidup ini ringan. Kalau biaya hidup ini ringan, kita kerja itu ndak tiap hari ndak apa-apa. Umpama kerja niku Senin Selasa Rebo iki upama lho ngene iki. Senin Selasa Rebo, Kamis Jumat Setu niku gak usah kerja cek di duit, soalnya apa? Biaya hidup ringan. Dong. Deal. Ngene kok njung ngandani. Nek eneng kudung anu-anu gak, Mbak. Eneng kelambi sing ngarepe susu ki eneng kertip-kertipe ngono anu-anu ki mbayare ping anu ndak gak apa-apa wis gak ngono nek eneng anu nek ngono mbak iki ning kelambi anu mbak harus mbayare sak duwene mbak harus gak disapa emben kerja liyane no nek bakule wis gak payu gak resi nukoni ben kerja liyane. Aduh sapeh kok, nek rambut sapeh ya